Yuk cang, padu pilaras nikah siri dados. Alon-alon jegete. Iya mas, aku ora bakal lancak-lancak. Ya Dim. Sing sabar yen ngendika aja mewaton sujono kabare sing mbok tampa iku kabar nguyawara durung aja duka iku prayoga Lah ketiknya nek sapa mas? dulur medak. Anak dulur wedok. Yen ora percaya dhek aturku marang kang sira aku bakal praloyo mugi enggal nambahi praloyo iya dek ya pancen ngono ya piye dek ja ngati-ati raos asik catering ngadeg bu kene timbang mulih jas asik ha oh aku sing kuwi asik mantan goyang sing sabar yen ngendika dhek aja mewaton sujono kabare sing kok tampa iku kabar nguyawara durung aja duka piye mas iku prayoga yen ora percaya dek aku marang dan slira
yen ora percaya atur kurmaran kasih aku bakal lanjut muga-muga ngemai praloyo Muga